Sing urip iku arane urip iku urup. Sing arane urup iku gotong royong bebarengan. Bokek. Gula bapane. Gelang sesikut. Beli kaya ning tembangan. Ya kan kasih lagi temen mah pengen gelang, pengen kalung. Dituruti. Berang wis kawin ditaboki ora Basir mah. Nang Yan. Masih melek betak. Dolanan gue apa sirahku? Menggawe aku. Kaya wong hebat-hebat sirahku. Weh, adem ayem. Ayo bocah padegan. Ditiburi Kang Basir iki. Hari adem-adem ayam kesenian Indonesia ajarannya singa pada ragam membela negara kita, membela negara kita. Ayo ditibur Kang Basir. Ari bentang-bentang nyemak kanan kiri buru dara, kanan kiri mah buru dara. Aduh Mama Agus, ayo rakyat pada bersama membela negara kita, membela negara kita. Sedulurangan maseru emane wong anak-anak ora tega selawase bos eto wong ora tega selawase. Aduh ayah sulis ora tega besa umur enok sunia bos Hongkong ora tega selawase ora tega seumur aja gerek tu kurang adil arlo jire kenerara arlo jire kenerara. Aduh Mama Agus aja gerek pengen duwe rabi roro rabi siji mangane kurang rabi siji mangane kurang. Lima ayah Yusril kanan kiri burung dara Mamai Anggi kanan kiri burung dara. Ayo rakyat aru Jumayong pada bersama Mama Tara mimpi membela negara kita, membela negara kita. Wayang mana ari wayang mana wayang eta pangsisina wayang eta depan sisi palaya mana ari palaya mana palaya anu pangaksina palaya anu pangaksina. Kok kacian. Aduh. Dodok ya. Mau sing esuk mangkat ning pasar. Kalau kesediaan soreku. Wis wayahe mungkin sih. Sore arep ngumpulaken wong tawasulan. Biasa ngaji rutin. Bapak Taramidi serang Mimi Sumeri, Bapak Ne Arman, Mimi Ne Arman, Ayah Alunae.
Jika ora kelalen. Kaya-kayane ciku ngrasakaken seneng bunga. Jareng basane lawas meneng ning desa Bendak. Rukun runtut bebarengan karo tanggak lawan batur ya. Sing awit nom sampai tekang pada tuane. Sampai tekang duweni keturunan. Masya Allah. Sareng kang raja Tegading sumber karisma jaya dewe sareng juragan usaha jaya dewe. Mulane Oo merasa bersyukur gawa dunya setitik-setitik sing tanah Cina Bener. digawa mene diolah ya berkah kang kuasa kita dadi sukses senajan mengkonon gaya isun ora bangga akeh ndelengaken batur-batur kita sing ora sukses. Bener. Mulane kita selalu sedekah kelawan anane Gusti Kang Maha Kawasa melu kelawan anu tade wong kene Mamai Agus wong tubuh sedih mampir lo. Berarti bener ya Oh. Ora sia-sia Oh kelawan encing ninggalaken negeri Cina. Meneng ning benda sampai tekang duwe keturunan. Kayak dene Nokchan Bauhan. Sing sekian lagi mondok pesantren, nuntut ilmu. Sebab pun cita-citane enci Fang Ciwai pengen duweni anak kang soleha, anak sing berbakti karo wong tua. Aja lali selawase ke gede kabungus aja lagi Tapi jujur baik lawan Oo. priwe sih Sebenarnya ciku lagi kangen karo tanpa anak wadon. masuk Iya. ya iya senajan meneng ning pondok pesantren gaya aja lepas kontrol Bener. kita bareng-bareng awasi ya tentunya setengah bulan bulan sepisan gaya perlu dipilih sareng aya Yusri Legeding Mas Heru bong korengan aja lali selawas. Saking kangennya kula ah, sampai ora pamit. Sebenarnya mah kula ku ngutus nyanyem kini. ngutus nyanyem Iya. maksudnya tertilik ning pesantren Ya kongkon jemput Nok Ayu Chan Bauhan. ya sebenarnya mah ya wis di anu kah bocah ku wis cukup dewasa cukup umur ya lamona ya batur-batur wis pada uma-uma Ya iya monone sih. Tapi makenen jare kader anak wadon mung siji-sijine. iya Anak wadon mung munge. Ya lamun duwe anak loro maning mah ya kaya-kayane bener sing siji mangkat ning pondok pesantren sing loro kena kanggo hiburan. iya iya ya toli ngurus dunya sepirang-pirang tanah pirang-pirang ngurusnya sampai keder kangelan dewek Ya anune mah beli tegel mung kanane ndeleng selalu modag madik dewek bae. Coba lamun duwe anak lanang mah tentune gak ana sing kanggo nerusaken. kin mau wis kangelan kita tanggal dina Mm-mm. ayo ke duet dah Duit. dupai seneng-seneng wong lanang wis cemberut banggal dina rupane Dadi pengen seneng-seneng. ya iya ya wong mah kaya ngapan sak dupai seneng wadon Ya ayo metu mono ku sedelat Nene wa Karena metu sedulur kan Coba, ente nih. kedeketan. Oh.
anak sedulur konon. sing Mas Andong Dermayun jaluk lagu CD5 Batin. Oh, kono. Terus kin anak titipan. Oh. Kok dikit dibaca dikit. Saking Kang Esa minangka wong klampok jaluk lagune je tetep demen. Wabil khususnya kanggo serombongan panitia diantaranya pemuda Pantura, pemuda angker, pemuda abstrak, uga para nahkod prapatan lan pemuda rover keding. Ajaklah alen karo sedulur dewek. Siapa je? Ayai aku. Ayai Agus sing wis nyanding anak Iya, sing mampir. Ajak lalen kanggo Ayai Denok, Bundai Denok. Oh iya. Terus kanggo Ramantoria sing duwe Cigaruga, Mimi Haji Carini sing duwe Nok Cinse, Kang lebih gaul, Bunda lebih gaul kadang. Ayo nang lagune sesuai apa sing wis diprogram bae. Ayo der Putri Jaya Jel, Raya, panggil, ayo, Putri Jaya Raya, Putri Jaya. Nye, Anak Ce. ya wa nun wa Bang Bet. Bah. Adu-aduan bayar cul. Bang Bet. Wah, pada gitu. Ce. Oh, kinki mengkenen. Kenen mani. Ya toli dicampur maning. Riwen. Kinki yek. Riwen cul. Sehubungan kontak dari panitia. Udah di maning bae. Mang sorene di pul dangdut. Jayane kan mana-mana dangdut. Iya, jadikin permintaan sing para panitia, uga para bidak, kanggo memeriahkan dalam rangka nadan pesta laut. Benar. Yek, Dut. nah, kinki artis pada deka. Ya boleh. Artis se. Artis Iya. berokan kon pada mana? Lo artis berokan. Hai. Wah, Nun, Dun. apa je? anak jalukan lagu. Jiwa. Jalukannya apa je? Sing bos berkabaroka, Iya. karo bos harapan jaluk lagune ugal-ugal. Oh, galu-galan nang lagu pertama nang Dedi. Ngomong pertama panas yang mau. Wabil khusus kanggo Aramantorias. Kalau tuan rumah ya, Pak. Calon tuan rumah ning Cigarugak. maning. Uga kanggo Ayah Denok Bunda Denok sudah 925. Benar. Mame Alvin sedulur sing bulak paren ajak lalen. lalen. Kanggo wong sudi mampir. Bener. Mame Agus, Mimi Agus, Kang Dokter Ludia Keding. Nang Tedi, lanjut nang lagunya permintaan dari panitia Pantura. Ugel-ugelan. Apa? Lagu judulnya ugel-ugelan. Ugel-ugelan dari kesira. Ugal-ugalan. Gun maksudnya mah. Aja ugel-ugelan. Jadi ugel-ugelan. Ayo, kali ya? ibu-ibu bukan harapan badan joget mumpung memeriahkan. Yang ngarep pada joget, ayo. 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 Oh kita nemono. Oke, kita nemene. Kanggo Bapak RW Bulak, RW Telu, Bapak Darji Coklem. Ratisnya gede-gede ratisnya kok. Artisnya wareg, wong Wadak. dadap, artisnya wareg-wareg. Warek-warek.